sang ikroneng pasarean. Aku njaluk pamit kakang Semar. Eh nggih, ingkang ngatos-atos nggih Gus. Kalingan ngangrangan sang tiyang mana engkung tumungkem ku dongakno aku kakang Semar Badranaya pepuji kula nderek jengkar paduka rapa tadya wusira sabayai eman eman punten pepranto yayi kulung kaca runte kula pepuji mugi-mugi saged sinambut ing berkah kayuwanan Gus. Kula ajeng brebel nonton kerukunaning para Pandhawa. Kerukunan saiki wis saya kinikis saya entek kerukunan saya habis karena ditempa oleh para kaum berjuis. Ndara mugi-mugi sampean para Pandhawa kenging kangge conto kangge uswah njejegaken negara kesatuan Republik Indonesia. Nggih jiwa gotong royong kaya ngoten niku aja nganti ilang, Den. Semar iku den rayitna jeneng Muris Tidyane Gandayani. Thank you.
Kang samara pamoreng soksmo sinukmo yawinak yawing asabi sinimpan telengeng kalbu pukulun Bathara Indra sembah nuwun awit saking paduka sampun maringaken gamelan luka nonto dumateng pun punta dewa. Iya nggih. Punta dewa gamelan luka nonto iki mau minangka kanggo gawe ngabui lan mapak temuning temanten adimu si Permadi kelawan Siroro Ireng mengko ulun ingkang gawa yoga saka Surabaya Suralaya. Matur kasinggihan Kakang Pukulun lan Kakang Mbok Pukulun. Kakang Pukulun Bathara Kamajaya lan Komarati awit saking anggenipun parimarma miwah. Sih wilasa paduka dumateng kula. Aja kuwatir Yayi Permadi. Ora mung tak ampili nanging mengko Mbak Yumu ingkang bakal dadi juru rias. Kedang Mas Pupus Cinde Parijono Kencono lan Lerekan Mandoro Giri tumuli mengko bakal tak leboke menyang cupu wasiat mulai gawak no supaya anggone Sirangga ora karepotan gamelan luka nonto mengko tak wadai marang Kendogo Wojo Seto saperlu supaya kowe mengko bisa kepenak lan bisa praktis anggonmu nggawa. Ngaturaken gunging punuwun ingkang tanpa pepindhan kula nyuwun pamit Pukulun. Ya sing ati-ati Puntadewa, ya sing ati-ati Janaka. Ngati-ati Janaka. Ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Amin to lawan hang
Putro Singo Manapto Pacar Somanugru Raden Broto Sena kowe ngerti karo jenengku. Alah ben dina kumpul ning kotak mongso pangling. Kowe sapa? Pangone. Kebon danu kang pancal panggung cacap petang pulut jenengku Dadongawuk. Dadongawuk. Wis ngerti tekaku. Wis. Kowe arep nyilih yen ora nyilih tuku, yen ora tuku arep dirudo pari peksa kebon danu kanggo serah-serahane adimu si Janaka Yosi Arjuna. Wah, iya pancen. Kena ngopo kowe ora masrake? Ngene ya Bratasena. Senajan aku wis diulingi karo Sang Hyang Indra yen pancen kebon danu kuwi wis jatahe Permadi, jatahe Harjuna. Ora kakendang digiring menyang negara Ndarawati, enak men. Ana pangudangku, pamundutmu apa? Gelut karo kuwi. Yen ora gelut piye, kurang marem. Wis suwe awakku ora tau dipedhuak-pedhuak karo musuh. Yen perlu paten ana aku. Ya, yen pancen kuwi panjalukmu. Tak pinangkani. Wah, lah dalak lakon gibeng ilang nyawamu. We'll be right back.
Raden cukup, Raden. Wah, potol gulumu. Yen aku dipotol mengko sing angon lembu lembu. Kebondanu sapa? Wah, edian. Wes kowe iki kelemahane nang nggonku. Aja sia-sia karo aku. Terima kasih ya Bratasena. Awakku kepenak. Suwe ora tau dikebuki musuh. Boso dikebuki musuh dadi penak koyo ngene iki. Edan kowe. Aku dianggap tukang pijet wae. Mangsamo payo. Dino kang wis ditentokake kebondan kudus tekan alun-alun Ndorowati. Aja kuwatir. Tak renggo-renggo nganggo mutiara lan barlian. Tak kalungi nganggo tambang emas. Aku dhewe mengko ingkang masrake karo adimu. Tak terno miyang alun-alun Ndorowati. Yo matur nuwun. Padha-padha werku loro. Sampun Prabeng Widheng Nagasari mulat mangandhap katingal manodyayu guru aking tetapamu mungkari pirang dino Hanoman tuduhke aku negara Singgelapura sing weruh kowe yang nganti orang nuduhake karo aku kaya ngapa kaning ayahku ora bisa ngrapike adikku si Permadi. Aduh Bratasena. Digedhe pangapuramu. Ora apa-apa di. Kowe lagi tetapa ngopo? Aku ki tetapa ya nyramake adimu. Raden Harjuna kuwi. Yo. Yen pancen kowe nyramake karo adiku Arjuna. Tak goleane tak tuduhke. Anane ning negara Singgelo. Yo, negara Singgelo ki nang endi? Weruh nering srengenge. Iya, srengenge angsluk kulon kidul arahe kae. Iya, ora pedhut mangampak-ampak kae kukusing segara. Yen dudu satriya bisa mati kapracondang dening kukus samudra kuwi. Iya. Karo kukuse Merapi. Ampuh ndi? Imbang. Iya, Werkudara. Iya. Aji Bayu Bajra. Ya, Aji Bayu Bajra.
Negara Singgelapura. Ning talaga kadilangi mambang tepas ulan upamane ka Kertobongso kula wonten dhawuh Sang Prabu Anem Biswarna lan sira tumenggung kukuh mangarsa ayo dhawuh diwalah sing prayitna mripatmu sing tutus titis lan tetes dasare sira iki dadi tumenggung ingkang nanggung pira nggone anggunggung yoga-yoga ingkang padha munggah panggung yo kang alit yo kang agung kabeh padha kinunggung supaya ana meneh sok mbok menawa ana tanggapan malih anggone manggung wonten menapa angger sinuwun anggenipun aninggali dumateng ingkang patih kula pun kerta bangsa ngene patih wis entuk rong kalenggahan iki gampang kakang mong ya orang dina iki negara Singgela ketiban daru ingkang bobote padha amung beda wujudi daru iki mau siji ireng siji putih tumiba aning pesisir samudra negara Singgelapura
mbok menawa impen iki dadi kasunyatan pati, tapno kabeh paradya bala baris pendem maning tepining samudra. Sorote pandam sumulu amadangi jroning pasarean remu-remu kalingan angrangan sang tiap manah angkung nyuwun tambahing pangestu sinuwun yoyo aja kaya bocah pati. Haloman kowe sapa? Patih Kerata Basa. Ingkang tunggu samudra. Kula madyani. Negara sing luhur iki. Kowe dadi tresnan ing Gusti Mbah. Sinuwun marang Bupati Suwarno. Aja ngreget negara sing luhur. Minggato. Aku gelem ingat yen aku wis ketemu karo Prabu Bisawarmila ta. Lancang pangucapmu.
Lenu pangindamu tatap kemudo lampu. Bonto kanggo gawe pengewan-ewan kowe. Sopom Palwaga Seta Kethek Putih kae jenenge Anoman. Aja meneh kowe mbahku Prabu Dasamuka angsa menika menapa ingkang dipun nggih bayi menika kae angsa. Angsa kuwi tegese mati. Iki. Aja meneh kok kowe. Ya iku ingkang tak goleki. Wanoman kula ingkang putra wa. Thank you.
mboten nyono mboten legewa. Sinuwun sampean sinten? Wanoman kula niki Prabu Bisawarna. Putranipun Kanjeng Rama Begawan Gunawan Punta Wibisana. Aduh. Wonten sukaryo ingkang kadosa pundi? Kula mbakta adhi kula pun Bratasena. Wah, Prabu Bisawarna, aku njaluk tulung. Adhiku arep dadi nganten, arep kepiak kirap pengantin, njaluk numpak kereta kencana ingkang jarane 8 tilas titiane Prabu Dasamuka. Kula caosaken. Iya. Wah, ora ngira babar pindho. Pisah kok pindho. Jebulane sedulur ingkang nembe ketemu kok malah becike kaya ngono. Karingane ngakune sedulur, ngakune anak, ngakune keponakan wis pirang-pirang puluh tahun tak openi. Tundun gawene jebulane nelikung saka mburi. Wis aja diketuni. Getuna napa wong derajat pangkat daulat kuwi dhewe-dhewe. Manuk gagak karo manuk kuntul kae golek panganan ning pesisir aning sawah. Ning mergane werna wulune beda. Kalau mangsane mabure baline dhewe-dhewe tumuju menyang habitate dhewe-dhewe. Aja anggetun ingkang wis nanging tatapen ingkang nyawang ajen ana ingkang wis ana saiki kuwi kang minangka kekuatanmu. Terima kasih Anoman. Yen ora dikuati karo kowe mbok menawa aku nglokro, bola-bali kowe nglokro. Wis tak kandhani wanita iki gawe memolo. Mula rusak diladeni. Yen mlu wanita iki dibunuh. Bunuh apa? Karaktere. Wis tenan to. Ora kowe ora aku, nggih napa mboten nggih? Sedaya nglampahi. Sedaya nglampahi. Kelebet Eyang Prabu Dasamuka ugi nggih. Dintenipun Sukra Kasih. Wancinipun jam 9 enjang kereta kencana ingkang turangga 8 kedah sampun dumugi wonten ing alun-alun Dwarawati. Ngestaken dawuh paduka Wanoman ngiras pantes kula badhe sowan wonten ngabiyantaranipun Titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Nulinggih Prabu Sri Bathara Kersa. Inggih mangke kula larapaken nggih. Jagat
Kang Sumiran kena soroting surya mekolan gunung gunung kepalat iring-iringan manten saka ngendi iki bocah-bocah saka ngendi iki saking Sabargo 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 sing diring-iring sapa Arjuna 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 Wih, latar ngelangkai keridani Prabu Baladewa ora sudi rasane ngatiku adikku Dewi Roro Ireng tau kelawan si Arjuna hei, calon manten kelakon dari pengantin tataken kasekteni Prabu Baladewa parat Iblis Lanat Permadi Arjuna Nyun pangapunten kula saweg cerita kalian Kang Mas Bratasena Warasan datanya lamut Kowe kelakon bisa dadi bojone Roro Ireng Kalakno dhisik Baladewa Biyen sejarahe piye Sejarahipun Kowe lah kok nyingkur piye Sejarahipun menika tasih jeneng Narayana. Oh, Narayana kakange Narayana. Naminipun Kakrasana. Kakrasana ki saiki endi? Ora sakjane lamur. Yen perlu ora mung permadi. Kakangane Bratasena maju kene. Waktu semono kepiye? Raden Kakrasana menika lemebet wonten lak-lakanipun Prabu Kuranda Yaksa manjing separo nuwun inggih piyambakipun boten saged polah mestine kudune mati nggih ora sandhatane lamur-lamur hei permadi kowe Bratasena sisandene kabeh buntut dewa kon maju yen perlu bibi kunti kon maju najan wadon gecek-gecek sisan Oh, tadi kok krasana waktu semono arep mati. Inggih. Sing bisa nulungi kok krasana kuwi sapa? Inggih kula carane. Prabu Kuranda Yaksa kula panaji jantengipun satemah ambengok uwal cokotanipun Prabu Kuranda Yaksa. Kuwi cerita apa kuwi? Cerita apa kuwi? Ora sadi gugoni. Bajutno. Kowe crita apa kuwi? Riyen dawuhipun Kakang Mas Kakrasana inggih Kakang Prabu Baladewa. Kalian Kakang Mbok Erawati menawi mboten wonten kula Kakang Mas Kakrasana sampun pedhot sak tugel dipun dahar kalian Prabu Kuranda Yaksa. Kowe crita apa kuwi? Crita apa kuwi? Kowe crita apa kuwi? Apa kuwi? Cerita apa kuwi? Wah, jebulane saiki goleki wong becik angel permadi iki. Kuwi nalika semono diupayo apa ora? Diupayo napa malah kula tombok. Iki. Nalika semanten Kakang Mas wonten tiyang ingkang prasapa. Gandeng aku wis bisa dhaup karo Mbak Yumo Erawati. Besok nek kowe dawuh arep tak sumbang arep tak ragadi arep tak ayomi janji kuwi cangkeme bosok wis ora usah dadak dipaelu
yen pancen wong sing wis tau kotangan budi saiki malah ngamuk-ngamuk. Mboten usah dipun ladosi, Kang Mas. Mun monggo mawon. Permati, permati Broto Seno, permati Broto Seno. Permati aku njaluk pangapurane, permati. Permati aku njaluk pangapurane, permati. Broto Seno, Broto Seno, kene dhisik, kene dhisik. Adem-adem ono adimu Broto Seno. Aku wis klenggono. Broto Seno, aku wis klenggono Broto Seno. Tok para pikir pancen. Wong tuwa malah diopo? Permati, permati. Permati ayo tak bopong. Eh, Kresna kowe bopong pengantin wadon. Aku tak bopong pengantin lanang. Yayi Punto Dewo. Alah, Fresno. Permati. Ora salah. Eh, Wong Dorowati. Iki pengantin lanang. Iki pengantin lanang tak bopong dene Prabu Baladewa. Yayi Kresna. Wonten dawuh kok Prabu bopongan suroro ireng ayo dijapke tengah alun-alun bendo padha nonton tukang-tukang becak padha diundang nelayan-nelayan diundang aku arep bagi berkat telung desa nyembelih sapi 11 tontonane 5 dino 5 bengi sing terakhir dalan Soko Tegal yo iki Prabu Paino polo-polo dewa kok Paino. Wis, wis, ustara sati bacot-bacot ke. Buri Serowo? Walah, Buri Serowo kok gampang golek ke wong Bali ya rapopo. Wis gampang. Loh, nanti pengantin madone? Mungkur ngoten kok. Lah pengantin anaknya mungkur. Kowe maju ya yi. Jadi kan nge maju. Oh iya, ayo, siji, loro, telu. Oh, malah ora kene piye. Aku tak mundur. Koe mundur, malah saya adoh. Nah, rak ngono dudun iki. Nah, lho, kok angel men iki. Kakang Prabu iki senengane mangsane apa? Wong kok digajluk-gajlukke kaya doro. Wah, alah-alah. Yayi, kalau nonton dahulu, kok kemarabi? Sepiro luputi pun kakang diagung pangapura. Kalau nungin nge, kakang Prabu. Mbok nge, mboten ngaten. Sembrono. Yayi Arjuna, mbok jangan begitu tuh, Yayi. Monggo. Sampai sekarang kok begitu. Matur nuwun Yayi Punto Dewa dene patuku sampun nulungi kula inggih. Ratu nggih mboten yak-yakan. Ora iki esuk-esuk anu malah edane-edanane piye to ya. Nadalah saking mengingsor Yayi. Koyo ngono. Wes ndang, salaman ndang, salaman ndang, salaman.
Gong. Eh. Ayo, Gong. Mrene, Gong. Ko kene sadar. Ini deleng kaya ngene iki piye? Iya, Petruk, ku sadar aku, Petruk. Rumangsane. Mbok yo mikir, wong iki mikir orangmu. Buti baik dari seorang permati kepada Yu. Ketika Yu mau encuk dulu sekarang menjadi kenyataan. Makanya lidah itu tidak bertulang. Mulut makanya itulah yang namanya. Itulah. Justru maka daripada itu. Iya ya Pedro, aku lengganani Pedro. Wah. Ali-alinya apik abang. Pen. Tak deng dulu tang tak deng tak dulu tangi. Lah dalah. Syukur nggih, syukur atin permati. Picek matamu. Aku pun tau dewa kok permati. Oh iya deng iki ya. Lali aku. Wah kadalah. Balik nih Kong. Dasar orang duwe nih. Kulo ingkang badhe nyekseni Kanjeng Ibu. Ya syukur kabeh. Koko Prabu. Dinten mangke dipun sekseni ana. Sedaya ingkang sami muninga. Sedaya ingkang sami midanget mugi nyeksenana gamelan lokananta parijata kencana kebondanu ingkang pancal panggung kereta kencana ingkang turangga wolu sampun jangkep dumugi wonten negari Dwarawati kelebet para pengiring kelebet para dewa juru rias kelebet pangoning kelembuan dini kelebet Narendra Singgela. Sedaya sampun sami kumpul kula nyuwun gungan kalian Bathara Kukuh Handoyo supados ngormati ungling ladran temanten sumangga ayo Bathara Bonang ayo piye ayo nang delok. Thank you.
Muhammad.